Yayi Permadi. Inggih kula Kakang. Rahayune Siaji. Enggal nekani ana ing papan iki. Yen ora aku mesti wis mati lampus diri Yayi. Aduh Kang Bu. Menawi lampanipun kedah mekaten Kang. Aku ngaturke panuwunku marang pitulunganmu Yayi. Inggih Kang. Yayi, Kula Kang. kae sapa? Permadi kok glenian dhewe. Ora mbok umani kakangmu iki. Nuwun ngapunten Kakang Mas. Sapa iki? Menika inggih Kang Bu Erawati. Erawati. Inggih. Waduh. Aku dretek sejaku. Kono wong ayune kaya ngene. Erawati. Inggih leres Kakang. Bakal bojoku. Inggih. Nek ditrimo. Aduh. Wape gemeteran aku. Loh. Jadi telas. Bios telas iki. Dudu apa-apa. Yayi Permadi. Kang Bu. Kuwi sapa? Inggih monggo tetepangan kaliyan Kakang. Duwe jeneng ora Yayi? Yo duwe to. Kok takon wae nganggo liwat adikku. Mbok takon dhewe langsung karo aku. Jenenge sapa sik Yayi? Jenengku Kokrasana. Ya Wasi Jaladara. Narendra Muda ing Mandura. Inje. Kowe Erawati. Inje Kakang. Permadi. Dene. Oh Kakang. Kok aku rasaku tau ngeruh ya. Iki apa dudu? Ida Parwati saka RCTI. Coba takonono. Sinten wae? Lho ora ngerti lho. Ida Parwati. Takoke. Inggih leres paduka menika Ida Parwati. Sapa kuwi Yayi? Jenenge sapa? Sanes kuwi? Ora. Oh, mung serupa tapi tidak sama. Yayi, Inggih Kang. aku kudu ngaturi apa? Inggih. Kakang Kemawon, Mas, Kakang apa Mas. Adi? Darling. Tapi Kakang Mas kemawon Kang. Iya. Sabda yuswanipun menika tasih muda. Meh 80. loh. Sembrono kowe ya. Ngedol kakangmu kok malah dimurah-murahke. 80 sapa? Nggih 80 menika tasih enem menawi ten mriki. Loh, Katen Kang. Inje Kakang Mas Kokrasana ngaturaken gunge panuwun. yo tak tampa. Paduka sampun sudi mitulungi dalem Kakang Mas. Iya sajatine pancen son karo Permadi goleki Yayi Erawati arep nulungi mergo jijidra karo Duratmaka. Inggih Kang. Iya, Estunipun Yai. Prabu Salya menika ngawontenaken sayem saha sinten ingkang saged ngunduraken pati menawi putri dipun seduluraken menawi putra dipun kramakaken kapinujon Kakang Mas Kokrasana menika badhe nglamar paduka. Yayi, Inggih Kang. tulung ditakoki. Menapa Kang? Kakang Kokrasana wis kagungan dagarwa apa durung? Oh, Paduka sampun gadah garwa napa dereng Kang Mas. wah susah iki Permadi. Yen aku ngomong nek aku wis duwe bojo, Erawati ora gelem. Paduka mikasih Joko. Loh, piye ya? Nek aku ngomong nek aku wis Joko, bojoku nonton.
aku nang omah. Ya wis, kembali ke naskah. Aku isih Joko Tingting. Tingting menapa tong-tong kabeh. Tingting apa tong-tong? Kadang-kadang tingting, kadang-kadang tong-tong. Tergantung keadaan. Kepengen apa? Sing tingting apa sing tong-tong? Ora aku. Tenang, sumpah, masih tingting aku. Ting-ting kuwi apa? Loh, ngerti toh? Kados pun dipun terima mboten. Gelem ora, aku durung duwe bojo. Iku tegese tingting. Yai, Iya Kang. tinggal matura. Supaya Kakang Mas Kokrasana tinggal ngunturake aku. Gek ndang wis ya. Lho, wis apa? Wis apa Yai Rawati? Tegeske wis apa? Aku ora nyandak wis apa? Yai Permadi, Kula Kang matura meneh. Kakang. Undang dipun lamar ayah. Oh, dadi Rawati gelem karo aku. Rawati, dadi kowe gelem dadi garwaku. Sendika Pak. Waduh. Sungguh. Waduh seneng banget. Lajeng kados pundi? Ya wis nang ngono ndang bali. Menyang Manduraka. Ayo. Ya, jumeneng wae. Kok ndak tangine kangelan. Wis sampun sepuh. Ngaturaken sembah pangabekti pikulun. Aturaken sembah kula. Kula ngaturaken sembah. Iya, sakatrine ngaturake pangabekti wis ulun tampa. Amung pangestuku marang kita kabeh. Lho nggih. Putraku wong gagah, anakku wong bagus. Remisah Deni. Sinten menika kula? Kokrasana. Ngerti ya ulun tegak ana ing Marcapada nampa dawuh Sang Hyang Manikmaya. Temene kayuangan ana geger ngger. Nggih. Prataning denawa kang wujud buta ning sirahe gajah. Jenenge Puspadenta saka Parang Gumiwang. Kuwi nglamar Betari Prabasini. Ora dikeparengake nganti dadi gegering kayuangan. Mula ulun tedhak arep nyeraya marang jeneng sira, gelem bebantu karibetaning para dewa. Iki kadangmu Narayana lan para kadang Pandhawa wis padha tetugur ana ing parepat kepanasan. Iki konoanmu iki. Pacarmu iki enggal kondurna tembungen marang wong tuane arep dadi garwamu. Kaping pindhone yen wis diulungake kowe ndang budal ning kayangan nentremake kayuangan yo nggih. Sendika Permadi Kula wis reksanen kawilujenganing kadangmu sakarone ulun kondur makayangan. sendika. Kowe yo ini ya. Puspadenta Sang Prabu nganti para prajurit anggayo sasangya ayu Sang Batari Prabasini temak
sagandrung ing palukon. Ingkang wonten pesanggrahan jamur dipun nggih raja ing sabrang ingkang ajruk para puspa denta titaing dewa apais gajah nganti sangkyaning para prajurit Nawa sedyaning manah angayunaken temuruning Betharis Prabaini. Mila boten nami mokal saben dinanipun namung tansah gandrung apirang datan mendho dhateng pituturtama nanging sangsaya ndadra.
Aduh, demotake teh. Wong ayu kok denok diblong. Dino aku mikir kowe capek deh. Kakang Prabu. Manuta sira sun pondho ngoblong cahyane katon macorong Nono berantaku promosi. Sang mawe gandrung Om tete kolodro mati rojo dewa nganti lali sapandurat yen aku jatuh kabeh kaulah adikku bocah manis adikku bocah ayu sira Puspawardhati lan kowe Andini. Ana dawuh pengendikamu apa Kakang Prabu? Iya napa Kakang Prabu? Wis suwe pangarapmu rasane pun kakak. Iya pancen bener Kakang Prabu. Sadurunge Kakang tedhak aku Yayan Dini sarta para kawula wis marak sowan kabeh Kakang. Iya Kakang Prabu rawuh ora dawuh, angin malah jojogetan kaya wong edan dirabuan. Kula sinuwun. Kowe weruh gustimu. Nggih. Kaya ngedanti maduan. Nggih. Kok kowe cicing wae. Cicing kula gandeng sinuwun. Wonten kirang-kirang anggon kula nggih mutaken sinuwun. Ah, nggih. Kalau kurang. Iya. Adikku bocah manis tak kandhani. Kepiye Kakang? Ya kaya ngene rasane wong kang lagi gandrung di adikku. Yen awan aku ora gelem mangan, yen manci bengi aku ora iso turu di. Oh, dadi Kakang kuwi lagi gandrung-gandrung kapirang karo sapa Kakang? Saben dina tansah katon-katon
wayangane Pak Ayumu Betari Probosini. Betari Probosini. Iya. Mengko dhisik Kakang. Iya. Betari Probosini apa ayune iki ngedap-ngedapi nganti Kakang Prabu lek gandrung-gandrung kapirangu. Coba aku tak tekon. Yen karo aku, Yayan Dini kira-kira ayu endi Kakang? Yen Probosini tak sawang kuwi ora ana eleke. Ning yen kowe sakorone tak sawang kaya kulkas 2 pintu. Wong adine dhewe kok malah dielek-elek. Kulkas jumbo. Kulkas jumbo. Wong aku wis diet kok Kowe diet. Yo, Caramu diet piye? palapan ansorium karo apa Kakang Bondo itu? Anglo apa kae anglo Pemilih tumbang sinuwun. gelombang kita ngono lho. Ya Sampeyan kuwi. Senajan wujudmu kuwi lemu. Subur ning kowe tetep adikku ya, sing tak tresnani. Nanging ngene iki. Kepiye Kakang? Wis sawetara nggonku cumondho ana ing repat kepanasan, aku njaluk Betari Probosini. Kamangka wong njaluk kuwi kudu ngenteni diparingi lak ngono to Di. Mengko dhisik Kakang. Apa Kakang ya mung arep meneng wae? Yen to dewa dina samengko ora ngulungake, becike dijak perang wae Kakang. Oh iya. Piye Dimas? Kali karang apa? Yes. Yen ora diulungke kudune digebuk perang wae. Padha sakejok kabeh to. Ya Kakang Prabu pancen lunga tumandang. Wis genah para dewa ora nglungake kok malah denger-denger terus ana kene to Kakang Prabu. Tenger-tenger bosone apik tenger-tenger. Iya. Tak kandhani aku ora kena bisa-bisu. Mengko alake aku ora entuk gawe mboyongi Probosini. Menengo sawetara, ya. Ya Kakang. Adikku sing bagus dhewe. Dirada kuda lan kowe dirada kuwa. Inggih. Wonten jauh Prabu Prabu. Aku njaluk panemmu piye? Koko Prabu. Iya. Sampun cetha ngantos kalenggansak menika para Jawata mboten paring pawangsulan. Bener. Miturut pamanggih kula kalenggansak menika ugi kayangan digebak kanthi saraning perang Koko Prabu. Ngono. Yen kowe Terus, kowe piye? pro prajurit sampun. Bagus. Bagus, buset. Apa kuwi dibuset? Yo, aku ngerti karepmu kowe padha karo adikmu lan ngono. Wah, nggih. Yen mangkono Kakang Patih, siagakno prajuritmu. Asal gegamane prajurit munggah ana kayangan boyong Betari Probosini. Udah deh.